Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin. Wa'afina wal muslimin. Wa'afu anna wa'anil muslimin. Wa'afina wa'iyahum syarra masaibid dunya wad-din. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannifu rahimahullahu taala nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alamatu ulama il akhirati utaiki kunraken piro-piro tengeri ulama akhirat. Ulama itu dikese piro-piro wong alim. Wong alim itu dikese wong sing ngerti agama tur dilakoni. Kadang lagi rangno fadilai wong mulang fadilai itu sih kautamanane wong mulang ilmu agama dan kautamanane wong sing belajar ilmu agama ngaji banjur segi rangno wong alim, wong sing wis ngerti ilmu agama. Nah, wong alim iku renoro ana wong alim iku. Wong alim ilmune namung kanggo kait gelek kaenakan donya, gelek kamulyan donya. Ana wong alim sing ilmune pancen kanggo gelek kaenakan lan kamulyan akhirat, keselamatan akhirat. Jadi nujulnya ini melarat tidak apa-apa, pekir tidak apa-apa, orang sukih tidak apa-apa, macam niatnya orang gilek sukih-sukihan, orang gilek kamu yang nujulnya ini kakek yang nujulnya ini akhirati. Wong alim ini mau, wong alim sing namun gilek kainaan dan kenikmatan akhirat sing langgeng itu jarane wong alim akhirat. Dijamakno lafal alim iku dijawi lafal sing maknane akeh ulama pira-pira wong alim. Disebut ulama akhirat. Dise pira-pira wong alim sing wong alim mau alim akhirat dise alime duwe ilmu kanggo gelek keselamatan, kaenaan, kebahagiaan akhirat. Lah ono wong alim sing gelek kebahagiaan dunia ya ono. Iki wong jarane ulama dunia atau ulama usuk. Jadi ulama itu ya ora kok kabeh ulama iku apik. Ono kelompok ulama sing disebut ulama dunia, ulama usuk itu ya golongan ulama sing ora apik. Sing apik ulama akhirat iki. Cara Jawa disebut kiai. Biasanya kapan kiai iku ya wong alim. Lah kiai ya ora ono. Ana sing kiai iki mau
ngilmune jiku kelek dunya tok ae ana. Ana sing ilmune iku niat perlu dilakoni lan di ulang-ulangno kanggo gelek kamulyan dan keselamatan kebahagiaan akhirat. Apa maneh zaman akhir-akhir ini tembung kiai ku wis kabur. Ora iso ngaji nek bacaane kaya bacaan kiai ya kadang disebut mbah kiai. Ora iso maca kitab ini serbanan jubahan. Atau sabjak eling kadirai kaya kiai. Ya, disebut kiai. Apa malah iso nyuwuk? Tambah mbah kiai. Nah, asal gak iso ngaji kapan suwe mandi ya mbah kiai. Masih ora iso maca sulam kadang. Nah, menanya kene perlu diterangno ulama sing ulama akhirat itu sing piye. Nah, kene diterangno alamatu ulama akhirat. Kene bab nerangaken piro-piro tengere tanda-tanda ulama akhirat. Kowe sing padha ngaji kabeh iki iso bisa dadi ulama-ulama akhirat. Kapan kowe iki besok wis iso ngaji nang terus lakumu cocok karo sing diterangno iki ya ulama akhirat temenan. Ana panjenengan ora cocok omongmu ora tepak karo lakumu. Nganjur zakat, kowe ora tau zakat. Merintah wong poso kadang dilelik-lelik muka. Ya bangane, gak poso. Mulang ngaji. Ibane selingkuh karo murite. Iku kabeh iku ditengeri ulama akhirat. Ora ana jadi nang ora kabar lho nek. TV ada gini, mana kau disebut guru ngaji? Ia jadi guru ngaji, pura-pura bayar lah jadi guru ngaji. Guru ngaji temenan dia orang kau nasi sampai apa jenis kau nama? Dihukum ditahan perkara apa jenis kau? Urusan karo murid-murid deh. Kelak wae saya kira orang sehat kabar lor sampai orang ada TV barang si sebut nanti. Wali alimil ukhra alamatun turo layat lubut dunia bi ilmi masaila. Wali alimil ukhra lan iku kedhe wong alim akhirat. Dese sebut kiai sing temen kiai akhirat alamatun utai bira-bira tetenger turo kan bisa ditingali apa alamat sangger mau bisa didelok bisa dirungokno bisa disawang kanggo nengeri iku ulama akhirat apa ora iku iso apa wae dengeri layat rubut dunia orang golek sapa ngalim adunya ing dunya di ilmi masailah kelan ilmu ne pira-pira masalah agama ilmu ne sing dimiliki ilmu pira ilmu ne pira-pira masalah agama ya sing ilmu ne bab sembahyang bab poso bab nyambut gawe bab pernikahan bab apa ae bab masalah agama duwe ilmu ne ku pinter iso maca kitab. Ano, tapi ilmu sing dimiliki ilmu masalah agama mau kanggo gelek kanggo alate golek dunya. Jadi jenenge iku gelek dunya sing dienggo gelek alate iku perkara akhirat. Rupane perkara akhirat ya ilmu agama. Iku elek-elek wong nyambut gawe ya iku nyambut gawe gelek dunya sing digawe gelek dunya iku perkara akhirat.
sing apik iku ya kita nyambut gawe golek dunya, dunyane apik digawe golek akhirat. Ora kok golek dunya oleh gawe golek dunya, oleh dunya mau sing digawe arate perkara akhirat. Jadi kudu diwalik. Golek dunya kanggo no akhirat, digawe no akhirat. Ora kok apa jenenge mau. Jadi oleh golek dunya iki mau kanggo no akhirat, ora kok banjur golek dunya sing di apa jenenge mau sing digawe iku perkara agama. Karepe layat iku dunya bi ilmu sa'ila. Ora golek sapa wong alim adunya ing dunya bi ilmu sa'il. Dunya iku apa? Dunya iku harta benda. Rupa dunya bondo iku ya dunya, kedudukan, pangkat iku ya dunya. Jadi dunya iku ora kok rupa bondo tok. Ora duwe bondo tapi dhek iki nemen oleh ngrangsang oleh ambisi nangane kedudukan no pangkat sampe dunyane iku cintekno kanggo ngejar kedudukan ngejar nangane pangkat iki mau iku jenenge ya tengere golek dunya iku apa maneh oleh golek pangkat golek derajat iki mau sing digawe alat iku ilmu ilmu agama utawa perkara agama iki padha ae karo sing dadi tengere ulama dudu ulama akhirat iki. Ya, ulama akhirat ora golek dunya kelan gunakno ilmu agama. Walidzalika lan iku tertentu ora golek dunya kelawan ilmu agama. Dise. Ilmu agama iku ora dienggo golek dunya. Malah dunyane iku sing dienggo golek agama. Duwe dunya atau ya golek dunya tapi kanggo ngasil agama ini supaya dia bisa lunga haji, bisa zakat, bisa tulung wong itu jenis golek dunya karena kanggo agama. Nah, kalau golek dunya orang kanggo agama malah agama ini sendiri golek dunya itu sing orang alim akhirat apa sing dadi tengere wong sing golek dunya iki mau emo sing apa jenenge mau orang golek dunya kelawan agama. Dengere wong sing orang golek dunya kelawan agama dise oleh apa jenenge mau golek ilmu agama iki mau ya perlu kanggo keselamatane lan kebahagiaane lan kaenakan apa jenenge kono mau derajat akhirat ora kok krana kanggo golek dunya. Ayatun nutai pira-pira tondo. Tondo iki sita denger. Takunu kang ana apa ayat kafiratan iku akeh. Allah yu khalifah yen ta ora suloyo kauluhu apa ucapane alim ma yaf'ala ing barang kang lakoni sapa alim. Jadi wong alim akhirat iku ana denger-dengere sing bisa didelok denger iki mau. Siji ilmu agama ora digawe golek dunya. Tengere nek magambe ora digo golek dunya ya ana tengere akeh malahan tengere nek tandane iku ilmu agamane ora digo golek dunya iku siji ucapane iku ora suloyo karo apa sing ditindakno. Manjur-manjur zakat umpamane dek ya mlebu zakat. Manjur-manjur jamaah dek ya ora tau tinggal jamaah bolak-balik ora tahu sembrono perkara jamaah. Ono sing ngubrak-ngubrak jamaah, gugah-gugah gembur-gembur ora torong dibarui jamaah turu. Wae sembayang ora semelo bareng-bareng jamaah. Iku ya ucapane ora cocok karo penggaweane.
Nomor loro waya kunu lan ono ya alim bil ma'muri kan perkara kang diperintahno. Oleh perintah-perintah wong alim mau awal amilin niku kawitane wong kang lakoni. Jadi dhek kapan merintahno perkara bagus kan perkara sing diperintahno jeneng agama, diperintahno jeneng Gusti Allah, iku dhek melopori ngawiti nglakoni. Ora kok muk perintah wae aja dhek dhewe ora gelem lakoni. Iki termasuk yu khalifah kauluhu ma fa'ala ya niku. Mulayani tapane karo barang sing dilakoni. Wa anilladzi anhalana dosaing perkara kang nyegah sapa alim. Lajana banget doi sapa alim awalan nem kawitan. Wali alimil ukhra ala ma tunturo layat lubut dunya bi ilmi masaila walidha ka ayatun takunu kathirotan alla yukhalifa kauluhu ma yaf'ala wa yakunu bil ma'muri awwal amilin wa alilladhi yanha tajannaba awwala. Jadi ilmu agama ini orang tinggu korek dunia. Dengerin ilmu agama ini orang tinggu korek dunia ini siji ucapannya orang suloyo karo perbuatannya. Nomor telu perkara sing diperintahno dianjurno karo wong alim mau dia ngawiti ngelakoni. Jadi oleh ajak-ajak orang kok lesari tok sak tingkae sak penggaweane iku ya jajak nyontoni nang wong-wong. Lan sangko perkara sing dicegah, sing dilarang, sing dicegah-cegahno, sing dilarang karo wong alim ya dhek-dhek yo ngedohi dhisik. Iku dengere nek panjen ulama akhirat, ulama sing ilmune agama iku ora dinggo golek dunya. Wa yakunu mu'taniyan bi ilmin arghaba fi ta'atin nahinani dunya tala. Wa yakunu lan ono sapa alim mu'taniyan iku nemen-nemeni sing pengin ngasilno pengin ngerti temenan bi ilmin kelan ilmu arghaba kang demenaken apa ilmu fitu atin indah melakukan ibadah nahin tur ilmu kang nyegah di dunia saking demen dunia istalah kang pertelo apa ilmu sang-sang tengok di mana wong alim akhirat yang mau sing dipenting no belajar sing dipenting no diem belajar ya atau ngerti ini ku ilmu sing kanggo demen no supaya dia tambah sergap oleh taat lan ilmu sing nambahi wedine dhewe nglakoni penyegahe Gusti Allah taala ilmu sing nyegah sangka demen dunya dadi ilmu sing kira-kira dhewe nek duwe ilmu iku bajur ora duwe demen dunya mergo ngerti afat dunya atau wong sing duwe dunya wong sing enak-enakan ana ing dunya iku bakal warise kaya ilmu-ilmu sing ngono iku jenenge ilmu sing nyegah saki demen dunya lan ilmu sing nganjurno maring sregepe taat iku jeneng ilmu-ilmu sing apa jenenge kono mau ditemen-temeni atau dipentingno di mdajari. Jadi wong alim mau sing diulangno sing dididikno nang murid-murid ya iku ilmu sing kira-kira murid mau tak badhe ilmu iku luwih demen maring ibadah lan ilmu sing diwawa murid ilmu, ilmu sing nyegah marang murid mau supaya ora demen karo dunya mutawakian ilman yakunu mukasira mutawakian tur rumeksa ilman ing ilmu yakunu kang ana apa ilmu mukasira iku ngakehaken ilan wakolan ing gunem kilkol gunem leluwian gunem sing ora ana apa jenenge kono mau ora ana paedahe gunem sing namung kilkol iki jare-jarene iku jenenge gunem kilkol
kila diucapaken kala ucap jere si fulan kae atau fulan kondongono kae. Jadi guneman sing leluyan, guneman sing ora ana gawene omongan nganggur. Lah ana ilmu iku sing kaya ngono iku. Ilmu yo mau ilmu namung ngakehno bantahan, ngakehno kilkol. Menurut pendapatnya si dokter kau gini, menurut pendapatnya ulama kau gini, menurut awal orang kau supaya ilmu mau dilakoni terus dia tambah sergepi oleh taat, tambah apa jadi kurang oleh jemendinya kau lah. Tapi ilmu yang kira-kira bisa digawe cerita-cerita loh, bisa nyerita no pendapatnya si alim ikau bisa pendapat kepada imam-imam, pendapat doktor atau profesor. Jadi bisa sehingga orang sengurungannya bisa kagum kok sampai sak manusia diurus hakai itu. Jadi jenisnya mau ngalim sehingga itu jenisnya ilmu mau ngalim sehingga dan dari ura tengere mau ngalim akhirat. Sing mutawakian akhirat itu orang kok ngono iku mutawakian wong alim akhirat itu sing rumeksa ilmaning ilmu ya kuno kang ana apa ilmu sing ngakeaken kirana kala ning gunung liyan gunungan kilkal wal cicala ngakeaken para batu lan ora apa jenenge mau belajar atau rumeksa ngedohi ilmu-ilmu sing ilmu mau namung kang bantahan kanggo ngekehno para batu tok anggung kena bantahan musawilatul kang maes-maesi dikisih maes-maesi ngapik-ngapik akan guneme supaya dia ingin bantahan ini menang ini bantahan ini kata onjo kata dia ini bicara itu ya Allah bisa diwuruh kalau wong-wong sing roh ini mau darah ini pun pinter tenan maka sing diwuruh kok pirang-pirang buku sing ngerteni pirang-pirang pendapatnya profesor-profesor berbatin ulama-ulama mungkin tahu aja orang kok perkara yang kira-kira demen-demen ibadah atau ngadai yang kok demen-demennya ini sengaja tanda ini mana dengeri wong alim akhirat rumeksa artinya ngadai menjauhi ilmu-ilmu sing ilmu-ilmu namun akibatnya wong dan diri ilmu itu namun akeh omong itu akeh ceritane pinter oleh ngomong lo lan pinter oleh bantahan mbah bener mbah ora hak batal pokoke ketoke menang jadi iso maes-maesi ngapi-ngapi no guneme iki mau senajan no keliru dipaes-paesi senajan oleh bantahan iki mau mesti ora bener nang iso maes-maesi kaya-kaya bener wayakunu mutaniban wayakuna mujtaniban tarafu amat amin babi maskanin wa'i asasida kata jamula wayakuna lan ono sopalim mujtaniban iku wong kang ngedoi tarafu amat amin ing mewahi panganan wata jamulan lan ngedoi ing api-apian bimaskanin menuruti jadi jamulan ini atap namanya tarafu amat amin iku dikai ain dawa ini dengeri atap duri tarafu yang dikai mim dawa ini di dengeri maktuf alas yang diatapi wayakunu lan ono sopoh alim mutaliban iku wongka ngedoi tarafu amat amin ing mewahi panganan watajabulan dan ngedoi ing api-apian bagus-bagusan dimaskanin kelawan omah wasat zakalan prabote mengkono omah sang itu ngeri wong alim akhirat mana itu lah kok berkolok panganan ini ngudi-ngudi atau golek sing enak-enak sing mewah-mewah sehingga waktunya itu cinta nunggu golek duit sing piye bisa nunggu tuku panganan sing enak-enak sing mewah-mewah semoga umah yang ngono ini ke apik ya umah aku tinggal umah sehingga dia itu golek bondo gara duit sing kita kalau bangun rumah sing api-api anak bekakas-bekakas sing ngelak ayo jenai apa jenai kalau mau rata
dengere wong alim nek pancen dhewe iku dadi wong sing kaya ngono mau. Nek wong alim iku ngedohi artine menjauhi wis ora apa jenenge mau pengin piye panganane bisa mewah, omahe mewah, kekasih bisa mewah ora. Dadi sapa sakane iku pantes dinggoni, pantes dinggoni nemoni tamu ya wis. Wis ora kepengin omah masing maglong-maglong sing tingkat sing maca basa kono apik-apik. Wa yakunu lan ana sapa alim mecani baniku wong kang ngedohi taraf Muhammad amin ing mewah panganan sing panganan sing enak-enak nek enak-enak demo. Wa bimaskan wa tajamulan lan ngedohi katapno taraf wa. Asale mecani ban tajamulan bimaskane lan ngedohi ing apik-apikan bagus-bagusan maskanen kan omah. Omah ya ora terima nek omah biasa kudu omah sing apik sing gedhe sing anu mewah. Wasa dakalan prabote mengkono omah. Iki sumrape kiai dhewe wale dene wong sak liyane kiai apa gawe omah sing apik sak arepe. Kiai terus apa jenenge omahe kudu kaya istana ngono ya. Ya disenengi karo kitab azkia ini orang aku diwaya aku namu tani bandara buah amin kiai nang terus mangane rauh dina kudu sate rauh dina leh soto rauh dina leh gule rauh dina leh apa greh nah dini wong ora kiai. Oh iki mung badhe kitab to rekod. Kiai iku ya to rekod, nglakoni to rekod mulang iku to rekod kiai, kiai sing mulang. Nah ana kiai sing ora mulang to rekod zikir wae to salat sunat wae ya ana ana sing ki wong nglakoni to rekod iku wau ngladeni wong alim ya ana ana sing to rekod iku dadi pegawe pemerintah ya ana. Iki bicara wong alim wong sing dadi kiai. Yo. Wa tana'uman wa tazayyunan bilibasihi wa ila qana'ati wa taqallul ma ila. Wa tana'uman lan ngedohi ingkang alus-alus. Wa tazayyunan lan pepaes macak-macak bilibasihi kelan penganggone alim. Dadi senengane alim mau paes tandangan sing alus-alus sarunge ya kambine jase ya terus kopian barang sing kopiae iku ya sing apik kadang yo nganggo jesi pisan ya lan apa jenenge ngedohi ing pepaes sing macak-macak ya macak kiai ya jubahe kudu jubah sing apik terus kalungan serban terus ya terus apa jenenge kono dadi ora pendak sembayang tok ae pendak pokoke apa jenenge serbane ya ditata sing apik dadi sing di anu apa jenenge mau sing diatur iku namung sandangane ya wa ila qanati wa takaluli sengaja saking tengere maneh wa ma ilan lan condong sapa alim ya qanati maring rimo wa takaluli lan citik dadi wong alim iki wau sandangane wong alim akhirat ngedohi perkara sing alus-alus sandangane sing macak oleh nyandang condongi namung apa condongi ku maring rimo rimo iki ya sapa sakane apa ora ana ya ora kok maksa-maksa golek bisa ana ya ora lan apa sing rimo sithik iku dengeri. Waya kunu mungkabidon Allah wa'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa li'alimil ukhra ala ma dunduro ayat luhu dunia bi'ilmi masaila wa ila ayat dunakun hadiratan ala yukharifa kauluhu mayat mala wa yakuna bi'ilmahu bi'awwal amin wa'alillahi
Bismillahirrahmanirrahim. Alamatul ulama il akhirati. Tadi kikun lakun bira-bira tengah ulama akhirat. Wali alim ukhra. Iku kedua wong alim akhirat. Alamatul utai bira-bira tengah. Kura kang bisa ditinggali apa alamat layak tukudinya ora golek sapa walin adinya intinya biin mi masaila lawan ilmu mi bila permasalah gomo layak jaga ayatun ikut tertentu orang golek dunia lawan ilmu agama ayatun dari bila-bila tondo tak bunuh kang ono bu ayat kasiratan iku ake alayu khalifah engkau rasuloyo alu apa ucapan alim mayaf ala sekarang lakoni sopa alim waya kunalan ono sopa alim imam murikan berkolokan diperintahkan awal amilin kawitani mungkang lakoni wa'anilladiyan ha andu saking berkolokan nyegah yalim nanti ngedoi sopa alim awal indam kawitan kaya kumulan ono sopa alim ini tanian iku nemen-nemeni di ilmin arwabah ilmu kan demenakan apa ilmu itu atin yang melakukan ibadah hindur ilmu kan juga anjunya saking demendinya isalah kang percaya apa ilmu mutawakti yang terlumeksa ilman ing ilmu ya kunu kang ono apa ilmu muka jirulikum ngake agen ilan lakolan gunung Tilkol bekasi gunung Meluwian wajid alalan ngakakan para padu musawiratur kang maes-maesi bekasi ngapi akan bayaku mauna sapa alim sanibani kuang kang ngedoi Allahu Ahmad amin ing mewahi panganan wadah jamulan langedo ing api-apian dimasakin kelahan umai wadah tadi raka dan prabodi menggunung umai wadah anak uman langedo ingkang alus-alus wadah sayunan dan pepaes kusim mata yuri basihi lawan penganggun alim wama ilanan condong sabu alim ila kona adiman rimu watakolilan site subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.